Tanggapin. Dingin apa, Ma? Sayang, opo kowe krungu carite atiku mengharap engkau kembali. Sayang, nanti memutih rambutku, rapat kau luntut tresnoku. Wes tak copong laleke jenengmu soko atiku, sak kenane ra ngapusi si tresno sliramu. Rupa pujane ngati nanging kowe ora reti, kowe sing tak wanti-wanti malah cepul saiki. Kowe mlenjani janji cari sehidup semati, nanging opo bukti kowe medot tresnoku demi wedoan liyo. Yo wis ora popo, insya Allah aku bisa.
sih?